pakai tips yang rewel bebek menek. Nah gini iki nggone iki estetik banget, iso dienggo keluarga banget bro, karo cara nom-noman ya oke banget. Iki nggone los ombak biak. Dan unik ngene iki enek kolam renang bro. Kolam renang sing tak ceritake mau bro. Tonton. Iki tinggu adik-adik, yo SD yo SMP yo kena, tinggu wong tua kono ya. Apa yang ngrasake? Bebek menel bro. Semenel apa bebek? Ayo. Bebek sambal gongso bro. Iki sijine bebek rempah tabal ini menaregane 20 ribuan aja. Lah iki bro, iki jenenge bebek rempah. Iki rempah-rempah bro. Apa nek kon madang segoro iki tok doyan aku. Yakin. Rasa kesuwen langsung garene bebek menel cokro bro. Sing mau tak omongi ora doh saka kota Solo. 20 menit tok dan regane 20.000-an. Lah.